Niki ngamar toko laro ni okeh banget toh sinu. Iyo bakong. Niki na tenggenku lawes tak plastiki. Ceplok ke enak banget iki Niki ngopo ngeplak isi dhewe Kenco aneh. Risi ye. Nek le jijik ni umbotan mong laro ni. kewan orang jijik ini. Meng risi. Layo. Sampai nek risi mesti ya ubah-ubah toh. njoba pun <silence> kakang Dimas Werkudoro mbarep kakangku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen gajah meto Sarto macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowan ing ponokawan ora pangling bagong ingkang abhyantara wah cadhe glek bagong arep Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, para kaketimbalono barek kakangmu. Yen Bagong darbe panjaluk turutono. Jer kuwi minangka dadi ponakawanku lan ponakawaning Pandhawa. Bojo Mirang-mirange. Dage timbalono. Ngapa, Bagong Sowan? Iya, Dimas. Prayogakno anggone si Adil lenggah. Yo, wis kurang kepenak. Pun kakang dhangu kelawan bakgung, Mungso borongu, Purbawasita pasrah kemarang barap kakangu. Pono kawan bakgung, Podokantir harjo sakrap tamu, Pono kawan, Nuna med pasang kalimantabe, <tik> Tinebina ngiloduni jumawain tawang towang sinuwen, Lenebana ngitulak mano, Menawi won lepat anggen kula munjatun ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng maturaken sembah sumungkem pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pengesukku Matur sembah nuwun. Niki ngamar ta kok larane okay banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki Ceplok ke enak banget ini. Mau kawan bagong, po dor harjo sakrap tamu, bup, ma ngan teram, lebo cangkem. Ma itu nipun wilujeng. Bukti kula kunjung ya sini pun, eh, iyo bagong, tak tumpu. Pake situ kuta bagong. Kula punding ke pari-pari aja namengka santos. Ngerasa sok nirok ke ratu nge. Agara kula ningune nek krungu pangendikaning Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Si Luwun Puntadewa niku nek ngendika lura, alus, lembah, lemah manah, andhap asor. Ndara Werkudara nek ngendika Ngapa, nah, Bagong? Sik, mataku kesamberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe, gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus. Monggo ya wah wis ora apik kabeh Iya, Bagong. Nggih. Nah, mak jeleb ning Mak jeleb ning ati. Bodhokandirarjo sa praptamu. Pengestene pun wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risi e. Nek leh jijik ni umbatan mau laro ni ku kewanuran jijik ilming risih. Lah ijo. Sampean nek risih mesti yaubah-ubah, so. Ijo, bago. Nang, kek anda ni? Prayo gak Sampun batan kirang prayo gin, dara. kawan bagongmu durarjo saparap tamu. Dara jano kopi lujung bakti kulakun, jo. iyo bagong nda tumpu penges tuku tampa Pono kawan bagong padara josa praptamu, pono kawan bagong padara josa praptamu, Doro kembar wilujeng, Bakti kulok kunjungin doro, Iyo-iyo bagong, Pengestu ku tampa nono, bagong pengestu ku tampa nono, Kulopun dingga jimat pari pindah yang nono ingkasantosan, kawan bagong, Wun-wun ten pengendeng ada usin wun, Ono wigat yo posoan mongkotan Dewe, apa saka karmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebas siti sekol binuntelin kron kelopo. Ampurenta ambo bilih wonten lepat kula kula punjo atur ngesah paduka Sang Noto. Iya ngopo. Menika ing tunggal angka kalih. Munjo atur ngesalipun Siwuun Prabu Darma Kusuma bilih Anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Amarta menika mboten saking pikajeng ati pikajengan pika kula piyambak nanging kula menika dipunutus dening Bapak Semar diutus dening Bapakmu nanging mekaten ana wigati apa Bagong kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Peter iya la kok dadi Petruk kok ora Sowan diutus bapakmu kok malah e. kowe. Ha duka ngerti. om Petro diutus niku plegak pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing nganthengaken awak kula diutus bapak Sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane Dek iki dan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe niki niki merambat nang ngirung niki niki marai wahin lho niki niki lho ha utek-utek nang dhuwur anu wae ya wis senengno wae Bagong ngaten bapakne ni o nimbali kali kura Bagong sem anu gareng karo petruk kowe tak lumpukke iki aku duwe ya niat sarto duwe kajak ngerti ane aku bakal bangun kayangan bapakmu bakal bangun kayangan Enggak. keluar dewe ya wis mak teratap bapak kau bangun kayangan niku wong bapak niku nun sewu pawone we ambruk ra kok ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti iser giler. Ning jebule mboten. Bapak maksud biar bangun kayangan ki maksud e Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to terus iki. Mergo sing bangun ki dudu kok, iki ki, lho Mergo sing bangun ki ujug-ujug papan sing maglong-maglong dimatiso karo Mas Jamrut Mutiara Hergeni. papan sing apik e mbane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir lo jinawi gemah ripakarto tata harja. Panjang werdining dowo punjunge kuluhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta, kabeh padha kedanan. Yo ayeme, yo tentreme, ya rukunne Mongko Ngamartoki ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulau. Beda-beda basa, beda-beda tata, cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Wo iya lali aku. Kari-karine iki bangae dina di utawa tahun-tahun iki ngamarta niku wis ora tentrem ngamarta niku pun mboten sae ngamarta niku wis ora ayem teng pundi-pundi dadi gegeran ana perkara sithik padha bentak sirah ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunake. niku sing bapak ora cocok Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora podo diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, ngamarto sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arep apa negara ingkang sentosa? Ning ibarate kaya dene amung kari siliring bawang, sak umuring jagung sauruping damar. Ngamarto mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek ngamarto ajur sing diseneni sapa sing diseneni semar mergo semarki, ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan dan, dan, dan. tumrap negara Ngamarta wah wow, rame niku iya